والصحابة والتابعين وعلماء المخلصين والمصنفين وأولياء بلدتنا إندونيسيا وبالخصوص في هذه الجو والشيخ مولانا مالك إبراهيم وسنن Derajat وسنن Bona وسنن Kiri وسنن Kalijoko وسنن Muria وسنن Gunung Jati والحضرة ulama إلا ini وأسس نهضة العلماء والشيخ خالد البكالاني والشيخ الأشعري والله حسب الله ونعم بسري شمشوري والحضرة محمد الحافظ وبكسكال الأشعري والحضرة بخطر بكرتج ورحمة الله بكرتج وبشير قدس والحضرة جميع أرواحهم من أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا وبريا سنتنا وماتنا وأجدتنا وجدتنا ومسلخ مسيحنا ولمن استمعنا بالسبب والأجر ومن أقنع علينا خصوصا حضرة أهل القرية سوارا قربانك وفرض لهم ذنوبهم رضوان الله عليهم أجمعين جودنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, penyanyi, para sesepuh, ini sepuh, tokoh masyarakat ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Matori selaku Imam Mushola Al-Muttaqin Siwarak Karangreja ingkang tansah kula hormati Bapak Kiai Imam Dunawani, ingkang tansah kula hormati Bapak Suratman selaku Kepala Desa Siwarak lan sak perakatipun dibayar tunai sak. Lajeng dumateng hadirin hadirat muslimin muslimat ansor fatayat ibnu IPPNU para santri dan juga nggak lupa kepada sahabat-sahabat Banser hadanallahu wa iyyakum ajma'in amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sepindah monggo kita tansah ngaujaken raos syukur wonten ngersanipun Gusti Allah biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingatasipun sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken dipun anugrahaken dumateng kawula panjenengan sami, sehingga wonten ing dalu menika kawula panjenengan sedaya saged makempal, saged pinanggih hadir bermuajah bil wujuh wonten ing majelis maulid menika ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati dening Gusti Allah. Allahumma amin. Panci Bapak Ibu sedaya sing asmine nikmat niku kedah bener-bener disyukuri. Amargi saking nikmate kadang piyambak niki cok kesupen boten syukur. Ngedirkane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani mahbunun fihi makasirun minan nas as-sihhatu wal farahu. Wonten kalih nikmat ingkang pundi nikmat niki cok dilalekake dumateng kathah-kathahe wong. Nikmate niku napa mawon? Sepindah nikmat sehat, kaping kalih niku nikmat sempat. Lah niki ingkang dalu menika monggo kita sareng-sareng dipun syukuri. Piyambak saged makempal wonten ing majelis menika, saged makempal wonten ing mushola menika amargi badanipun tansah dalam keadaan sehat. Alhamdulillah. Bu, Ibu, kula ketinggal mboten nggih? Oh, nggih mbok keling-kelingan. Panjenengan rawuh wonten mriki rombongan samper-samperan. Yuk pada mangkat pengajian
pengajian yuk. Pengen ningali sing jenenge Mas Faris kae kaya ngapa? Sing barang dhuwur jebule sing bagus dhewe. Nggih ngapunten nyuwun sewu maksudnya nek kula saweg dhewekan iku bagus Bapak Ibu. Tapi nek sampun jejeran kabeh kunyuk ya sapa ngomong pada baik. Alhamdulillah niki kula remane gondrong-gondrong kados niki kula kakung Bu. Mulane nggih ditunjukna kula tak ngadeg niki ben ketingal. Ibu kan senenge sing ngadeg-ngadeg nggih Bu nggih. Nggih terus Pak. Halo Bu. Panjenengan sami rawuh teng mriki berduyun-duyun. Pada sok-sokan, pada desel-deselan, wonten sing pangkon-pangkonan barang. Napa pada mboten wedi corona? Mboten. Kula tak taklet bapake niki sing teng ajeng-ajeng niki. Pak Nun. Pak jenengan ngandel teng mriki wonten corona napa mboten? Ngandel napa mboten? Mboten wonten corona teng mriki? Oh pancen wong siwarep ngiyel ya. Tapi masih boten saged disalahaken 100% Bapak Ibu. Amargi napa? Seniki nggih zamane corona, zamane Covid. Cok-cokan tenggene kula niku wong tiban sekawit kelapa ketebluk digawa mari rumah sakit tinggal Covid. Wong numpak becak kerungkep mlebu rumah sakit tinggal Covid. Wong babaran lairna bayi nang rumah sakit ninggal Covid. Wong begawa apa mari rumah teng kamar mandi kepleset gawa mari rumah sakit tiba ninggal Covid apa-apa Covid. Tapi nggih panci saweg wektale kados niki Bapak Ibu kula kita sedaya kendhat tansah ngatos-atos. Wonten niku nggih Covid temenan apa mboten? Ki ambek sedaya niki kedah tansah ikhtiar. Ikhtiar niku sebagian dari mensyukuri nikmat sehat niki. Lah dulu niki Bapak Ibu sami ngandel nang sing warak mboten wonten corona setuju nggih? Sami sehat sedaya nggih? Ya alhamdulillah. Tapi gini kok seniki tirose saweg zamane pandemi, saweg zamane pagebluk. Nyuwun sewu teng mriki wonten sing yuswanipun sampun di atas 60 tahun. Wonten nggih. Iki Mbak, lah ngaku mawon, Mbak. Umur sekitar tahun ngakune sing 17 nyong. Saking gagahe. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang yuswanipun sampun 60 tahun, sampun 17 tahun minggah mriku. Riyin zamane alit nggih, mestinipun anggenipun maem sangat-sangat dijaga nggih napa mboten Pak? Napa malih sing tiyang zaman rumiyin niku anggenipun ikhtiar, anggenipun prihatin banget. Mulane napa dipun paringi umur dawa, dipun paringi sehat dugi sakniki. Sing asmine tiyang zaman biyen tirose nggih wong kula zaman seniki nyuwun sewu. Tiang zaman kemian itu nggih nek dahar kambi godhogan telo, kambi tiwul, kambi tales, kambi napa malih Mbah? Kambi ganyong, kambi ura-ura berkluban. Pokoke sedaya alami nggih Pak nggih. Alhamdulillah diparingi sehat. Lah bocah zaman siki ngelih sekedhik jikote emi karo ndrok. Ngelih emi karo ndrok, ngelih emi karo ndrok. Panganan sing jaman guna, sing jaman kuna pun boten kok gak level makan telo. Maem budin, napa malih ganyong seniki duka taksih wonten apa mboten nggih Pak nggih? Taksih wonten. Alhamdulillah mungkin mriki sami sehat nggih Pak nggih. Dan niku tapi nggih niku kathah tiyang jaman seniki senengane maeme instan. Tubuh nggih tubuh, wareg nggih wareg. Sehat nggih sehat, tapi sehatnya kayak ayam sayur. Gampang ringkih. Nggih napa nggih? Mulane jaman seniki niku penyakit pol pirang-pirange padha ngedar sing gemiyen boten wonten, seniki dados wonten penyakit sing boten karu-karuan tambane boten endi. Di antaranipun niku nggih pandemi corona niki. Covid iki nggih ikhtiar panjenengan sami sampun sami vaksin apa dereng Pak? Sami vaksin. Bu, jenengan vaksin boten Bu? Vaksin, sing boten vaksin kok disuntik Bu.
dereng nate dicubles napa? Nggih pancen sing asmina vaksin niku hak nggih Pak nggih. Pareng nampi pareng boten. Amargi ingkang boten niku nggih biasane gadah riwayat penyakit dan lain sebagainya ngoten. Tapi niku sedaya bentuk ikhtiar supados kita tansah pinaringan sehat. Nomale kita niki warga NU nggih Pak nggih. Nggih warga Nahdlatul Ulama manut pemerintah nopo ada 5M. Nggih, 5M niku napa mawon Pak? 5M program ben tansah sehat khususnya bagi wong NU sing sepindah niku mangkat, sing kaping kalih niku muludan, sing kaping 3 niku manakiban utawi mau ngido, sing kaping sekawan niku mangan, sing kaping 5 niku mulih. 5M wong NU ben tansah sehat, mangkat, muludan, mau ngido, mangan, mulih, insyaallah sehat. Badhe sehat. Badhe-badhe sakit putih nggih Pak nggih. Lah wong pendak kumpulan mesti sandingannya harus iki buah-buahan ngoten iki. Lah iku seneng iki mboten angsal senek, Bu. Angsal. Oh, ya alhamdulillah ki seneng mburi dhewe kok ora oli senek ya mulane mangkat sing basi. Dadi bareng mulut dan diri seneng mriki ngoten niku. Lah niki bagian dari ikhtiar kita sareng-sareng lakon mriki padahal lesengan di mboten napa-napa nggih Pak nggih. Sing asmene majelis jadinya dalam penyelenggaraannya itu lebih praktis. Pokoknya ngelemprak sih kreatif. Atis betul Pak? Oh betul. Pun biasa teng mriki. Nek kula nyuwun sewu, asline niku saking Cilongok Banyumas Pak. Nah, teng desane kula niku Lambung Sari teng mriki sumuk, panas. Nah, kula mondoke teng Wonosobo sarenge kali Mas Fauzan. Teng mriki biasane asrep, atis, begitu waksul, wah langsung gerah rasanya. Temriki di hawane asrep nggih Pak nggih. Tapi panjenengan amargi sampun biasa nggih, mugi-mugi nggih niki dados sami tansah sehat sedaya. Ngoten niku. Nah, sepindah niku piyambak mensyukuri nikmate sehat. Tapi kali piyambak mensyukuri nikmate sempat. Alhamdulillah tek diparingi kesempatan, tek diparingi wekdal, makempal sareng wonten ing majelis menika dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kesempatan waktu yang luar biasa Bapak Ibu. Biasanya muludan iki diwontenaken teng bulan mulud tok napa uga dinten wonten. Bulan mulud tok. Oke, tapi mangke pilih malam Jumat biasanya wonten rutinan nggih. Nggih. Niku dalam rangka melestarikan kembali ajarannya Rasulullah, membaca sirah-sirah nabawiyah. Karena apa? Kita yang harus dicontoh adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana itu didapatkan ketika kita sempat. Nek boten sempat, nek lagi lara, nek lagi sibuk, boten bakal saged rawuh wonten ing majelis menika. Kesempatan lain diantaranya dengan seperti ini maka bisa menambahkan iman dan Islam kita. Karena apa? Kenikmatan tertinggi itu ketika kita mendapatkan nikmat Islam dan nikmat iman. Itu adalah puncak dari sebuah kenikmatan dan sebuah keislaman, sebuah kenikmatan iman. Itu tidak akan kita dapatkan nek piyambak niki boten-boten sing nuntun. Nggih. Mulane Gusti Allah menika dawuh wonten Al-Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Gusti Allah niku sampun ngutus Rasul, sampun ngutus Nabi dumateng umate min anfusikum, saking golongane kita sedaya. Golongan apa? Golongan menungso. Amargi kita sebagai menungso sing kedah dicontoh nggih menungso. Kanjeng Nabi niku nggih sami kados kita sedaya menika. Cobi nek bilih Gusti Allah niku ngutus wedhus, ora mungkin bisa dakwah maring wong. Amati kan tiru ayam, kok niru wedhus. Niki mboten saged.
Semanten ugi wedhus koniru ayam nggih boten saged. Ayam monine kluruk. Wedhus monine persis. Boten bakal gathuk semanten ugi wedhus koniru ayam nggih boten saged. Mula saking menika sing diutus sinten? Kanjeng Nabi rupane wong sanes jin, sanes malaikat, sanes dewa. Dados napa kiambak saged menyesuaikan. Namun meski seperti itu, Kanjeng Nabi Muhammad itu memiliki keistimewaan. Beliau adalah seorang manusia, tapi bukan manusia biasa. Beliau maksum dan dijaga oleh Allah. Bahwasanya beliau di antara manusia seperti halnya kaliyaquti bainal apa? Kaliyaquti bainal hajari. Muhammadun basyarun la kalbashari. Muhammadun basyarun la kalbashari. Al-muwatan yamuti bainal hajari. Al-muwatan yamuti bainal Muhammadun basyarun Kanjeng Nabi niku menungso, tapi la kal basyari boten kados menungso pada umumnya. Bal huwa, tetapi dia Kanjeng Nabi itu kal yaquti bainal hajari. Kal yaquti niku kados berlian di antara bebatuan. Terus ibaratnya kiambak niki watu-watu, Kanjeng Nabi niku mutiara. Oleh karena itu kita diperintahkan untuk mengikuti Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi itu menjadi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Uswatun hasanah nggih contoh nggih setan dumateng tiang-tiang sing beriman terhadap nopo, terhadap hari akhir. Nek kiambak ngandel maring Gusti Allah, kehidupan ini akan terus berlanjut ada sampai akhirat, maka kita wajib mengimani kepada Rasul dengan mengikuti ajaran-ajaran beliau sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kawula bingah sanget saged makempal silaturahim kalih panjenengan sami. Niki nyuwun sewu nggih, kula bocah nom hitungane niki kok nyanjani Bapak Ibu panjenengan ngadeg malih wonten mriki. Saderengipun diterasaken kawula nyuwun sewu nggih Pak nggih. Nyuwun sewu nggih Bu nggih. Nggih, amargi cah nombok sarung kados niku. Biasanya nek majelisan menika ingkang dipun aturi Pak Yai. Kok niki mas-mas ngoten niku. Nggih dados harap maklum ngoten. Amargi niki kalih napa latihan kados dene Mas Ozan lan sak rencang-rencang wonten ing madin mriku ngoten niki. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maulidan yang diselenggarakan ini adalah bagian dari perayaan kita sebagai wujud rasa bahagia, yang mana tadi di awal kula sampaikan bilik sebuah rasa syukur terhadap lahirnya Rasulullah. Kiambak niku bangga, kiambak senang syukur sehingga diselenggarakanlah acara-acara seperti ini. Di dalam sebuah hadis qudsi Gusti Allah ngendika, laulaka apabila tidak ada engkau ya Muhammad, ma khalaqatul amla, maka aku Allah tidak akan menciptakan seluruh makhluk ini. Masya Allah Bapak Ibu. Terus niku saderengipun wonten bumi langit saisine nurnya Kanjeng Nabi.
niku sampun dipun ciptakaken dening Gusti Allah. Amargi Gusti Allah sampun menciptakan Nur Muhammad sebagai Habibah, sebagai kekasihnya, maka Allah kemudian menciptakan makhluk-makhluknya hingga sampai ke kita menikah. Sehingga diadakanlah acara maulid niki, dan di dalamnya kita menyanjungkan solawat-solawat qasidah nasyid untuk baginda Nabi, kemudian diisi dengan mau'idhah manaqib sirah, kisah-kisahnya Rasul, yang mana kita sudah terpaut sangat jauh kali Kanjeng Nabi, hampir 15 abad yang lalu. Masya Allah Bapak Ibu, sampun hampir 15 abad kiambek jarake kali Kanjeng Nabi pun dangu sangat. Mula saking menika ibaratnya nek Kanjeng Nabi niku sebuah mata air, sumber mata air dari abad ke-15 yang lalu mengalir sampai hari ini. Kue banyune pun boten karu-karuan, nggih. Kon sampun tebing sangat 15 abad yang lalu. Pun kecampur kami rontah, kecampur kami belet, kecampur kami gedang goreng. Pokoke sing boten ketinggal kepenak kados niku. Cara bahasa Inggrisnya the butek. Pun butek banyu zaman saniki pun boten karu-karuan. Mula saking menika piyambak niku kedah mencari sumber air yang langsung mengalir dari mata airnya, sing taksih bening, sing taksih jernih, taksih bening. Iki menika napa? Wangsul malih dumateng para alim, para ulama, para kiai, terutama ingkang ngawontenaken acara-acara ngoten menika. Sehingga apa? Kita bisa meneladani kisah-kisah orang terdahulu, terutama kisahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saniki niku piyambak kedah ngatos-atos Bapak Ibu. Cekelane kedah kuat. Golek-golek banyu sing bersih niku kedah sing teliti. Nggih. Napa? Amargi saniki niku ustaz pirang-pirang, ulama pirang-pirang, tapi kedah disaring malih wonten ing mriki nderek Pak Yai Imam Abdul, nderek Pak Yai Matori. Amargi napa? Iki sing kedah dados cekelane piyambak. Terutama sekelang wonten ing organisasi Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama ingkang dipun adegaken digagas dari Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Mpun mantep pokoke derek Mbah Hasyim teng NU, insyaallah selamat. Derek NU mantep nggih. Derek NU. Amargi napa Mbah Hasyim Asy'ari niku boten sembarangan bentuk NU. Sareng-sareng kali Mbah Wahab Hasbullah, sareng-sareng kali Mbah Bisri Syamsuri. Karena apa? Keadaan zaman sekarang, terutama nilai-nilai Islam Aswaja An-Nahdiyah yang semakin terkikis, apabila tidak ada wadahnya, maka bisa semakin lepas dan terpengaruh dengan ajaran-ajaran yang sudah tidak sesuai dengan haluan Aswaja An-Nahdiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kiambang niki derek majelisan ngoten niki sing wonten nggih NU. Nggih wonten lagi. Di luar NU boten mesti wonten kados niki. Niki wujud dari mahabbah kita. Berarti NU banget cintane Kanjeng Nabi. Oh nggih. Penggagas NU Mbah Hasyim Asy'ari dengan gelarnya Hadratus Syekh. Hadratus Syekh itu gurunya para guru. Kepripun dening Mbah Hasyim Asy'ari niku disebut Hadratus Syekh? Ambane Kanjeng napa Mbah Hasyim Asy'ari itu menguasai kitab-kitab hadis. Terus nek wonten ustaz-ustaz sing matur, ini harus ada dalilnya. Ini harus ada dalilnya. Mbah Hasyim Asy'ari hadis apal kabeh. Mula saking mereka derek maulid dan mereka tempat jelisnya Nahdlatul Ulama empun mantep secara sanad maupun secara nasab dugi Kanjeng Nabi yakin cobi dipirsani mawon
Mbah Kiai Haji Muhammad Hashim bin Asy'ari bin Abdul Wahid bin Abdul Halim bin Raden Hadiwijoyo bin Raden Fattah niku kerajaan Demak bin Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Raden Ainul Yakin atau yang kita kenal dengan Sunan Giri bin Maulana Ishaq bin Maulana Jumadil Kubro, keturunan dari Syekh Ali Zainal Al-Kabir, masih satu nasab dengan Syekh Ali Zainal Abidin, keturunan dari cucu Al-Husain, saudaranya Al-Hasan, putranya Ali bin Abi Thalib, suami dari Fatimah Zahra bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabe Mbah Hasyim Asy'ari niku dugi Kanjeng Nabi. Mula saking menika mantep madhep derek NU. Nah, niku sedaya napa sampun ditirakati saking jaman rumiyin. Masyaallah ini menjadi ibrah wonten ing jaman samenika. Maling NU niku badhe digoyang-goyang saking pundi kemawon, terutama ini generasi muda dan juga dijaga sampai kali mas-mas banser wonten ing ngajeng menika. Niki dalam rangka apa? Ngadegaken NU. Membela NU juga sama dengan di'i'la'i kalimatillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan turaghibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan turaghibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam. Misu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam. Allah Sabbi wa sholli ala jam'iyat jam'iyana qadir ulama li'ala'i kalimatillah jam'iyat ulama li'ala'i kalimatillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan turaghibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam. Allah Sabbi wa sholli ala jam'iyat jam'iyana qadir ulama li'ala'i kalimatillah jam'iyana qadir ulama li'ala'i kalimatillah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Derek NU, derek para alim ulama sing sanad dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita teladani dari seorang nabi yaitu adalah akhlaknya. Sesuai dengan hadisnya Kanjeng Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sak temene Kanjeng Nabi menika diutus kangge nyampurnakake akhlake kita sedaya. Zaman rumiyin niku taksi zaman jahiliyah. Sing pundi wong-wong wis padha ora karu-karuan. Mula saking menika Kanjeng Nabi dilairaken pas tahun apa? Tahun gajah. Dilairaken tahun gajah, disambut dengan meriah oleh alam. Patung-patung yang berdiri kokoh pada rubuh. Bengi malam yang gelap gulita menjadi cerah. Pepohonan menjadi rindang. Karena apa? Karena mahabbah, senang dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi hingga sampai usia 40 tahun ada kentek. Damel nopo tindak wonten ing gua Hira.
Dan disitulah ketika malam 17 Ramadan, Nabi Muhammad resmi dilantik sebagai seorang nabi dan sebagai seorang rasul. Kanjeng Nabi kondur wedi sangat nopo amargi wekdal niku pertama kali turunnya Al-Qur'an, peristiwa nuzulul Qur'an, malaikat Jibril turun kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku didekep wancang pol. Iki sapa? Urung tau weruh ujug-ujug dekep ngapel dengan sekuat tenaga dan meminta agar Nabi itu membaca Iqra ya Muhammad. Bacalah ya Muhammad. Kanjeng Nabi mboten ngertos napa sing kedah diwaos. Ayat dituntun dening malaikat Jibril. Ayat pertama yang turun adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan seterusnya. Kanjeng Nabi keweden karena ini adalah pengalaman pertama beliau berjumpa dengan malaikat Jibril untuk mendapatkan wahyunya Allah. Kemudian Nabi Muhammad kondur wonten ing dalam disambut dening Siti Khadijah, istrinya tercinta. Melihat Nabi Muhammad sang suami niki katisen karena apa? Sebab keweden, Bapak Ibu, keweden. Lho Mas, panjenengan kepripun to? Niki nek bapak-bapak kondur dugi griya, teng ibune disambut ngaten niku mboten, Pak? Disambut? Kok disambut malah? Bu, panjenengan kepengen keluargane tentrem kados Kanjeng Nabi. Tiru. Kanjeng Nabi kondur dugi dalem disambut dening Siti Khadijah dalu-dalu. Lho Pak, melas temen kepripun dene ketinggalan keweden mriki istirahat mlebet kamar dekemuli. Nah, mulanya turunlah ayat ya ayyuhal muddatsir. Hai orang-orang yang berselimut. Diselimuti soalnya dalu-dalu kademen. Lah nek tiyang mriki, bapake kondur terus ronda bengi, dodok-dodok boro-boro langsung dibuka kena. Dibuka kena langsung domen. Saya kan dibayari, Kak. Bolan terus. Kalau sini kok mlebet kamar. Boro-boro tekemuli, kemudian dijalukane nggo bae lah. Ini apa? Kita meneladani terkait dengan rumah tangganya Rasulullah. Nah, wali Kanjeng Nabi niku dumateng bojo sing paling nom niku Aisyah timbaline sinten? Ya Humairah. Wahai yang berpipi kemerah-merahan dengan panggilan kasih sayang. Ngoten niku. Pak, jenengan nek nimbali ibune sinten, Pak? Ibune. Apa mboke? Biunge. Napa malah boten nimbali macan? Kae wong buri. Gumetan nggih lho ya Allah, jamane taksi bujang, jamane taksi perawan, pada mlaku bareng boleh jawe. Mas, dolan goa lawa yuk. Mlebu bareng-bareng, mau metu bareng-bareng. Paling goa maksudnya. Nimbalinnya Mas, oh iya Dek, tapi nanti dulu ya, Kang Mas mau deres. Oh iya Mas, Adik juga mau memek gabah dulu. Zaman kemien. Nah, barang pun bojo pun tua, buru-buru nyebut Kang Bebek. Nyebut jenenge tok bae wis kaya wis melalen. Kae wong mari bojone dhewek, kae wong buri, wong wadon. Ya Allah, niki mulane kedah dikatakan keluargane Kanjeng Nabi niku harmonis. Pak, jenengan kepengen keluargane harmonis teng dalem? Kepengen. Ibune iki kepengen, Bu. Tapi nyuwun sewu, Bu. Garwane Kanjeng Nabi namung saking setunggal niku, Bu. Setuju mboten Pak kita Pak? Bojone namung saking setunggal, lah ibune wah karus. Nggih, tapi niku napa saling mengerti antara suami dan istri. Itulah yang dicontohkan dari baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga beliau menjadi uswah di berbagai bidang. Boten namung sekedar bidang pendidikan kemawon. Bila ki abang badhe nyontoh bidang sosial, Kanjeng Nabi seorang sosial yang handal. Beliau seorang pemimpin yang ulung, seorang kepala keluarga, seorang pebisnis sukses, bos,
Oh bojone janda kaya. Nggih Pak nggih. Nek wonten janda kaya kersa Pak. Gini kok, nopo Kanjeng Nabi tapi bisa membaca situasi. Karena itu yang harus diteladani kita semua. Kanjeng Nabi anggenipun ngrumat umate niku awan-awan. Mulane Kanjeng Nabi niku nek kalih murid-muride niku nyambate sanes, "He, murid nyong boten." Tapi sinten sahabat. Sedaya ditimbali sahabat. Inilah akhlaknya yang perlu kita teladani. Mula saking niku teng lebet Al-Qur'an bilih panjenengan mau saking Al-Fatihah ngantos dugi surat An-Nas boten bakal panjenengan temui kisah Kanjeng Nabi tentang penggantengane boten wonten. Tentang gagahnya Kanjeng Nabi boten wonten. Tapi teng Al-Qur'an sing diterangaken niku akhlake Kanjeng Nabi. Gusti Allah dawuh satemene sira Muhammad niku sak luhur-luhure akhlak. Terus Kanjeng Nabi itu menjadi contoh. Adapun akhlaknya Rasul itu bagaimana? Di dalam hadis disebutkan bahwa akhlaknya Rasul itu adalah akhlaknya Al-Qur'an. Inilah akhlaknya yang ditiru. Nek postur tubuhe, nek fashionnya, nek modele, ki aku boten bakal patut lah. Kepripun soale Nabi Muhammad niku tiyang Arab. Ki ambak nang mriki tiyang purba lingga. Tiyang Arab badan tradisi cok jubahan. Kira mboten. Kanjeng Nabi ki jubahan, tapi raine cerah, mesem, indah untuk dipandang. Tapi ini kok budaya. Abu Jahal, Abu Lahab, jubahan, tapi raine bersengut, merengut, didelok orang melaki banget. Abu Jahal, Abu Lahab. Kiamat Jumatan badhe niru Kanjeng Nabi jubahan sae. Mauludan badhe jubahan sae tiru Kanjeng Nabi. Tapi wayahe mari sawah, wayahe deres menek kelapa nggo jubah. Kelapane urung gigal wonge wah wis keplarak. Niku karena apa? Yang dicontoh adalah akhlaknya. Sehingga Al-Qur'an boten disebutaken fisike Kanjeng Nabi, boten disebutaken modele Kanjeng Nabi kados napa? Karena yang dicontoh adalah akhlaknya. Begitupun dari kecintaannya Nabi. Wah, aku tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wong Arab, cinta dengan Arab, bukan seperti itu. Ngendikane Kanjeng Nabi, "Uhibbu Arabi salasin." Kanjeng Nabi niku seneng kabeh Arab dengan sebuah kearab-araban karena 3 perkara. Napa sing sepira niku li'anni Arabi, karena aku adalah seorang dari bangsa Arab. Kemudian karena Al-Qur'an berbahasa Arab dan ahlul surga adalah berbicara yang menggunakan bahasa Arab. Tapi Kanjeng Nabi ketika uhibbu Arabi salasin li'anni Arabiyya, karena Kanjeng Nabi niku seorang bangsa Arab. Berarti itu bisa dikiaskan juga kita sebagai bangsa Indonesia, sebagai orang Indonesia juga harus cinta Indonesia. Ngantos-ngantos dalam rangka membela cinta terhadap tanah air. Zaman rumiyin wekdal sasi Oktober, pas banget sedikit Oktober. Tanggal 22 kemarin diperingati Hari Santri Nasional. Ada peristiwa apa? Saat itu meletuslah resolusi jihad Nahdlatul Ulama. Karena apa? Inggris yang dibonceng Belanda kembali ingin menjajah Indonesia. Pada Indonesia tanggal 17 Agustus 45 proklamasi sudah digemakan, proklamasi kemerdekaan. Lah, niki kepripun? Membela Indonesia bukan membela agama. Akhirnya para petinggi negara, wonten Bung Karno, wonten Jenderal Sudirman, nopo utusan datang Jombang, soan datang Mbah Hasyim Asy'ari, sehingga kumpul para ulama NU untuk merumuskan ini sikap kita bagaimana. Akhirnya tercetuslah resolusi jihad menika yang diantaranya
Mbah Hasyim Asy'ari itu keluarlah makalah hubbul watan minal iman untuk membangkitkan semangat nasionalisme. Mula saking niku dalam rangka nasionalisme ugi salah satu penggagas Nahdlatul Ulama bahwa Hasbullah itu membuat lagu Subhanul Watan. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan minal iman. Ini bentuk kecintaan kita kepada bangsa Indonesia. Bahwa maling kita niku hidup berdampingan di negara yang penuh dengan keberagaman. Mula saking menika Nahdlatul Ulama mempunyai 4 prinsip. Di antaranipun menika tasawuf, tawazun, ta'adul. Setunggal malih Eko kalau kesukaan ngapunten. Tawazun, tasawuf, ta'adul, pas kawan. Dan itu apa? Kita harus bersikap netral. Dalam artian di tengah-tengah, tawasut, moderat. Itu yang digadang-gadang NU dari dulu. Mendukung negara, oke, kita berjuang untuk negara. Kita berjuang untuk masyarakat, oke, kumpul bareng kados niki. Mungkin sami sehat-sehat lagi, sering kempalan mboten iki Bapak Ibu. Ini adalah bentuk apa? Kecintaan kita, mencintai negara dimulai dari kecintaan kita terhadap masyarakat kita sendiri. Kalau tangga teparo, sing akur, terutama di dalam keluarga, itu adalah apa? Miniatur dari sebuah negara. Bapak kali ibune nggih ngate akan. Misal ibune gandeng daster, wis pada suwek-suwek, ya bapaknya kok kanggo nemu kasih anyar kok ya Pak ya. Tidak medal saking dalem. Wis kaya metu kang alas. Klambine dedel roel arep tuku sayur jabat. Lho ki bojone sapa yo nikah kaya ora ke rumah temen. Apa? Itu harus saling menjaga. Itulah miniatur dari sebuah negara, diawali dari rumah tangga, kemudian dari sosial kemasyarakatan. Kiambek di dalam organisasi Nahdlatul Ulama juga berdampingan dengan organisasi yang lain. Di antaranya adalah organisasi Muhammadiyah. Muhammadiyah didirikan oleh Mbah Ahmad Dahlan. NU didirikan oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Jangan salah, Mbah Hasyim Asy'ari kali Mbah Ahmad Dahlan menika satu perguruan. Gurune wonten sing sami, anawisipun menika Mbah Soleh Darat Semarang. Lajeng tindak wonten ing Mekah sinaosan Mbah Ahmad Dahlan kali Mbah Hasyim Asy'ari dumateng Syekh Nawawi Al-Bantani, dumateng Syekh Al-Minangkabawi, kemudian kembali ke tanah air. Mbah Ahmad Dahlan ngadekaken Muhammadiyah di tahun 1912, kemudian NU didirikan oleh Mbah Hasyim Asy'ari di tahun 1926.
Jadi sing asline Muhammadiyah kali NU niku sakamadi. Kiambek kedah tansah akur. Lah kok dene cok tukaran wong sing jenenge Kakang Adia cok tukaran di pabrik. Oh nggih, tapi ibar niku akur malih, seneng malih ngoten niku. Itu adalah apa? Bentuk dari citra kita. Karena orang di luar sana nek ningali Kiambek sebagai orang NU, mereka enggak bakal membaca tentang konun-konun Nahdlatul Ulama, boten bakal, tetapi melihat bagaimana kelakuan tiang Nahdlatul Ulama. Oh, wong-wong NU pada mana kamu ludan. Derek sinten? Derek Pak Kiai saking gurune ngantos dugi sahabat, ngantos dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, berarti wong NU niki derek Kanjeng Nabi. Dalile pundi? Derek guru-gurune. Ngoten niku. Nah, di antara NU yang digembur-gemburkan adalah apa? Cinta terhadap tanah airnya. Karena Kanjeng Nabi nggih seneng kali tanah aire. Ditancapkan di dalam dado iki negeriku Indonesia. Wong Kanjeng Nabi yo mencintai Arab, wong Kanjeng Nabi ingin mencintai Makkah, ngoten niku. Nah, kita juga mencintai Kanjeng Nabi dari akhlaknya itu, ya, kemudian dimasukkan ke dalam hati, dimasukkan ke dalam qalbu. Al-qalbu mutayyam bi Allahin Nabi wa sallam wa sallam ala Nabi Nabi al-mukarram Nabi al-musharraf Taha al-Arabi al-qalbu mutayyam bi Allahin Nabi meniru akhlaknya Kanjeng Nabi. Tadi di selawat disebut Tahal Arabi, yang terpilih dari bahasa Arab. Namun seperti itu Gusti Allah dakwakan bahwa Kanjeng Nabi itu diturunkan rahmatan lil alamin, untuk rahmat bagi seluruh alam di jumatan kita sedaya menika. Nah, tadi disebutkan bahwa akhlaknya Kanjeng Nabi niku topo adalah perwujudan refleksi dari dalam Al-Qur'an. Kita niru Kanjeng Nabi, maos maulidan menika untuk meneladani dari apa ajarannya Nabi. Dan ajarannya Nabi itu terdapat di dalam Al-Qur'an dan hadis. Kanjeng Nabi sing diwahyuni nang Gusti Allah berupa Al-Qur'an, dan kitalah yang mendapatkan warisan tersebut. Amargi Kanjeng Nabi menika sedo nilaraken warisan wasiate namung kalih inggih menika Al-Qur'an lan sunnah. Setunggal wekdal wonten kiai Bapak Ibu. Wonten kiai ingkang ngimpi kepanggih kalih Gusti Allah. Mimpi kepanggih kali Gusti Allah sing kepripun. Boten mimpi kali Kanjeng Nabi malih, mimpi kali Gusti Allah. Dan itu terus berulang sampai 99 kali. Sinten kinten iki? Beliau adalah Al-Imam Hambali.
Imam Hambali menika salah satunggalipun saking imam madhab ingkang dipun anut dening kita tiyang-tiyang NU. Namun kemawon tiyang NU wonten ing Indonesia menika mayoritas nganutipun madhab saking Imam Syafi'i. Murid Imam Syafi'i Imam Hambali niki sing alim. Saking alime ngimpi kepanggih kali Gusti Allah criyose ngoten niku Pak. Ngimpi kepanggih kali Gusti Allah tapi kur kepanggih tok boten matur napa-napa. Lajeng kepripun ketika sudah mimpi ke-99 lilir kiye nek nyong ngimpi ketemu karo Gusti Allah maning nyong arep tek takon lah. Kalau badhe tanglet Gusti kepripun carane ben seorang hamba itu bisa dekat denganmu ya Rabb. Akhirnya ketika mimpi yang ke-100, Masya Allah, niku kepanggih kali Gusti Allah tanglet ngoten niku. Jawab Gusti Allah napa? Wong sing langgengaken maos Al-Qur'an niku bakal nyaketaken hambane dumateng Gusti Allah. Fahman au bila, baik itu paham ataupun tidak. Iya, baik itu paham ngertos maknanya Al-Qur'an ataupun tidak, wong sing sregep maos Qur'an niku bakal caket kalih Gusti Allah. Amargi Al-Qur'an menika kalamullah. Nah, sing jenenge sregep maos Al-Qur'an, wong sing gunane maca Qur'an berarti nggih disebut nggih tukang deres iki. Tukang deres, tukang niku kan sing biasa ngopeni napa-napa. Tukang bangunan ya sing biasa ngurusi bangunan. Tukang sayur ya sing biasa ngurusi sayur. Tukang aras-arasan, kertas aras-arasan boten. Wong sing seneng males-malesan. Tukang ngomong-ngomong nggih sing sok dibawi wong anake. Tukang, nah kepripun saged disebut dengan ahlul Quran, sregep maos Quran disebut tukang deres Quran niku ketika dalam satu hari sudah bisa istiqomah membaca setidaknya 100 ayat saking Al-Qur'an, Pak. Niku disebut tukang deres Quran. Temeriku disebut sebagai ahlul Quran sing bakal saged mendekatkan diri kepada Allah. Dan inilah akhlaknya dari Nabi adalah di Al-Qur'an. Senajan kiambak deres niku boten ngertos maknane. Kiambak niku nek deres Quran wonten deres paham maknane semak napa tadarus sak maknane nggih tadarus sak mangane. Pripun nek sak mangane Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Bariki arep mangan soto parawon ya. Kadang nek deres sok bayange dugi pundi-pundi. Niku maca Quran sak mangane, Pak. Nah, diutamakan maos Quran sak maknane. Carane pripun? Nggih naos sareng-sareng, kempal sareng-sareng ngoten niki wonten ing majelis ilmu. Sematan ugi ketika kita wiridan, ketika kita zikir, karena Al-Qur'an itu adalah turunnya dari Allah. Kita sering membaca Al-Qur'an, senajan orang ngerti maknane, Gusti Allah paham. Oh iya hambaku kowe sregep maca Qur'an maca kalamku. Terus wiridan, wiridan senajan boten ngertos maknane tapi sregep wiridan sing dituju mantep marang Gusti Allah. Gusti Allah mesti paham. Begitu juga dengan sholawatan. Kiambang ini sholawatan bareng-bareng boten mesti ngertos artine napa. Sementing sholawatan mantep kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pasti yang dituju akan memahami apa karepe kita. Nggih, napa karepe kiambang? Nek kiambang niku sregep. Contone misal nggih, ibune niki. Ibune kadang bayi cilik. Bayi ajene ibu nggih. Nek sing gedhe bapake. Dalu-dalu mrengek, nangis. Ibune boten ngertos bahasa bayi. Wong bayi dereng saged matur. Boten ngertos bahasane bayi, tapi ngertos maksude. Napa? Oh, bayine ngompol. Badhe digentos, pokoke deres iki gentos ageman. Nek pun dadi jurakan malih, bayine
Ler-ler malih. Sampun ibune tilep, jam kalih dalu ngelilir malih. Napa nangis kepengin mimi bayine. Bayi cilik nggih Pak nggih? Nggih. Niku napa dijejeli. Dijejeli niku. Ben apa ben anteng. Ibune mboten ngertos bayine matur napa wong nangis-nangis, tapi paham maksude. Semanten ugi sholawatan. Kiamat sholawatan datang Kanjeng Nabi. Kiamat mboten nate kepanggih kalih Kanjeng Nabi. Dereng nate kepanggih wong Kanjeng Nabi niku nggih di 15 abad yang lalu dan sekarang sudah abad ke-21 pun boten sangat kepanggih. Tapi Kanjeng Nabi zaman rumiyin itu sudah merindukan kita, Pak. Ketika rumiyin Kanjeng Nabi niku kempal kali para sahabat. Kanjeng Nabi niku tanglet, "Wahai sahabatku, aku sedang merindukan saudaraku." Sinten? Bukannya kita itu saudaramu ya Rasul? Sama kempal niki nggih. Nah, bukannya kita ini saudaramu ya Rasul? Sahabat jawabin ngoten niku. Ngendikane Kanjeng Nabi, "La bal ashabi." Bala itu sahabi, tapi kamu itu adalah sahabatku. Ngoten niku. Dan sedangkan siapa yang disebut dengan saudaranya Rasul yang dirindukan itu adalah orang-orang sebadane para sahabat niku sing boten menangi Kanjeng Nabi tapi memiliki rasa mahabbah, rasa cinta kepada Nabi. Maka insya Allah ketika kita berkumpul seperti ini mengharapkan mahabbah kepada Rasul, nanti di hari kiamat kita kembali dikumpulkan dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Mulane Kanjeng Nabi niku ngendika, "Man 'alayya sholatan wahidah." Barang siapa yang membaca sholawat sekali kepadaku, maka Gusti Allah napa sholawat alaihi bin sedoso asyara sholawatin dikali lipatkan, maka Allah akan melipatkan sholawat untuk orang yang membaca sholawat tersebut. Mulane Gusti Allah menika teng lebet Al-Qur'an sampun dawuhaken terkait dengan membaca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah malaikate sami sholawatan. Kita sebagai umat nggih kedang derek sholawatan. Ngarepaken apa? Ngarepaken syafaate Kanjeng Nabi. Amargi mangke wonten ing yaumul akhir teng dinten kiamat para nabi saking zamane Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa sedaya sami boten saged maringi syafaat dumateng umate. Namung umate Nabi Muhammad sing diberi keistimewaan untuk mendapatkan syafaatnya nanti dimohonkan kepada Allah. Sapa wonge sing nang ati niki ana kalimat tahlil la ilaha illallah senajan cilik niku nek konangan nang Kanjeng Nabi bakal diangkat diselamatkan saking geni neraka. Allahumma amin. Tengare pripun para sahabat tanglet lha wong boten nate kepanggih Kanjeng Rasul pripun panjenengan saged niteni umat panjenengan? Jawab Kanjeng Nabi pripun? Umatku besok bakal mencorong raine, bakal mencorong astone, bakal mencorong saparane. Amargi napa? Nglanggengake wudu. Mula saking menika Bapak Ibu nek nyambak wudu badhe salat niku sing sampurna. Raup ya campur cepak tok. Tapi nggih sing sampurna. Nyuci samparan nggih boten kok diagang-agang nggih pancuran to halus niki, tapi saestu diusap boten niku. Nyuci asto niku boten diagang terer, tapi nggih dilap sak sela-selane asto ben napa supados benjang niku teng dinten kiamat mencorong. Ingkang mugi-mugi saged dados tengerek umat Kanjeng Nabi. Nek mencorongnya ora padang, napa malih nek peteng, waduh niku saged keliwat. Padahal tengerek umat Kanjeng Nabi niku lewat wudu. Inilah hikmahnya dari sebuah maulid, yang mana Nabi Muhammad direfleksikan
dari sebuah Al-Quran niku wau. Dan Al-Quran itu yang memiliki banyak isinya. Kita mendalami ilmu yang ada di dalamnya. Sarang-sarang awas sekali Pak Yai wonten ing mriki ngoten niku. Mula Al-Quran niku bener-bener dados pedoman. Mboten maos ki apa Qurane, tapi dituntun kali para alim oleh ulama. Hadzal Qur'anu yuwahhiduna bi tariqil khairi yu'addibuna. Allah Ta'ala anzalahu wa Rasulullah mu'allimuna. Hadzal Qur'anu yuwahhiduna bi tariqil khairi yu'addibuna. Allah Ta'ala anzalahu wa Rasulullah mu'allimuna. Rasulullah mu'allimuna. Hadzal Qur'anu sampun ngantuk Pak? Sampun ngantuk Bu? Alhamdulillah sampun jam 11 kurang seperempat, sampun sak jam boten kraos. Nggih, alhamdulillah niki berkah Maulid. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan sehat wal afiyah sehingga kiat anggenipun ibadah sing istiqomah, pinaringan rezeki sing turah-turah, rezeki sing berkah, pinaringan putra wayang sing saleh-salehah, pinaringan pemimpin sing amanah, dipuntebihaken saking musibah. Mugi-mugi Pak Kades bojone tambah. Nuwun ngapunten Pak Kades, maksudnya tambah salehah, tambah ngayomi kali masyarakat. Matan niku astaghfirullah Rabbal baraya. Matur nuwun Bapak Ibu sedaya, mugi-mugi anggenipun wonten majelis maulidan menika tiyambak sedaya tansah pinaringan berkah
berkah saking maulid sehingga saged dados wasilah pikantuk syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking kawula cekap semanten kelawan alhamdulillah niki takdire sampun sami medal nggih berkah mauludan niki bener-bener 5M langsung diterapkan nggih. Menjaga kesehatan warga NU harus siap patuh terhadap peraturan 5M. Napa mawon? Makan, muludan, ngawaidoh, mangan boleh nggih. Cakap semanten kemawon atur kawula saestu kula kathah keliru, kathah salahipun, kathah khilafipun kawula taksih latihan nyuwun ageng pangapunten nggih Pak nggih. Dingapunten nggih Bu nggih. Nggih cakap semanten matur nuwun saking kawula. Jazakumullah hasanal jazaa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya akramal khalqi liman Sekawan-sekawan ya istilah. Nampaknya sekawan-sekawan ya. Siwaka indah